Biyen ning Kolomayan iki enek wong miskin. Anake cilik-cilik 12. Wong biyen iki anake akeh mergo biyen iki ra enek PLN. Ya ora duwe TV, ora ning HP, dadi dolanane iki mek ngono kuwi. Kowe iki diomong. Dadi wong biyen iki nek saiki kan dolanan HP, ndelok TV, enek hiburane. Lah biyen weteng jam 7 wis pateni lampune. Nek wis lampune dipateni terus nyopa. Wong rumah tangga iki tukaran wajar napa mboten? Tapi lek tukaran aja ning ngarepe anak. Jadi anak iki bangga-bangga. Kula iki tak peseni, Dik, lek tukaran aja ning ngarepe anak. Jadi anak kula iki ruwe mek bapak karo ibu iki gak tau tukaran padahal mendino. Lek kadang awake dhewe ora, sing lanang ngelokne sing wedok ning ngarepe anak. Kowe iki bojo pekok, Dik. Ya sing wedok muntap tok, kowe iki ya pekok lho ya. Akhirnya anak ini sandingi muni ngene, wong loro padha pekoke. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah. Alhamdulillahillazi akrama man ta'allama al-Qur'an wa 'allamahu. Wassalatu wassalamu ala sayyidina wa habibina wa qurrati ayunina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam al-qail Iqra'ul Qur'an fa innahu ya'ti yaumal qiyamah syafi'an li ashabihi wa ahlihi wa ashabihi wa zuriyatihi wa ahli baitihi at-tahirin ajma'in, amma ba'd. Para kiai, para tiyang alim, para ibu nyai, sesepuh bini sepuh, tokoh agama, tokoh masyarakat, pejabat pemerintah, bapak ibu, keluarga besar TPQ Ugi Madin Darussalam, segenap Dewan Asatid, bapak ibu guru, wali santri, wali murid, segenap pengurus yayasan, konco-konco banser, grup sholawat, bapak kepala desa atau yang mewakili Babinsa, Babin Kamtipmas, sedaya kemawon ingkang kula hormati, dalu menika kita sareng hadir. Niatan tujuan kita sami nggih punika ibadah. Mugi-mugi hadir kita beto faedah, maslahah, hasanah, beto kesayenan fiddin wa dunya wal akhirah. Salawat ma'asalam mugi tansah kunjuk wonten ngarsa dalem Rasulullah. Rasulullah sampun mulang kita, nuntun kita, bimbing kita, paring teladan dhateng kita, supados urip kita barokah, selamat donya ugi selamat wonten akhirat. Kula saking Ploso Selopuro didhawuhi kapure sowan wonten halaman TPQ Madin Darussalam. Derek-derek nambahi jangkepi genepi hajat panjenengan. Hajat panjenengan dalu menika haflah akhiri sanah. Niku ingkang seragam guru-guru TPQ Madin Bu nggih. Wingking jenengan niku ya guru-guru TPQ. Layakno kok cek seneng selfie. Guru mumpung ning acara ngono lho. Tak niki ya wis teko zamane, Pak. Selfie, update status barang. Sing penting aja update status kebaikan. Awake dhewe kadung bendina janji salatku, ibadahku, uripku, matiku niku mek butuh diakoni Allah. Awake dhewe bendina kan ngoten. Dadi wong urip iki sing tingkatane ikhlas niku ora butuh diakoni manusa, butuhe diakoni Allah.
bene sampean diakoni wong wedok ora beneh karo sing lanang bene, sing penting Allah ngakoni beneh lho. Bene sampean diarani wong cetil bene, sing penting Allah ngarani loman. Lah wong update status niku wong sing butuh diakoni wong. Lho ning omah lho sepeda motor ra duwe kok ya foto kene sandingi Pajero. Terus digawe status ben diarani wong su. Saiki penyakite guru TPQ, guru TPQ. Legeh tau. Dadi awake dhewe iki saiki lho, ngoten niku ya sing parah niku anu lho Mbah Yai. Gek ngono kuwi ya kiai bunyai bareng. Mulang Quran ge status. Lah kuwi mulang Quran butuh diakoni wong apa butuh diakoni Allah iki. Bahaya lho Pak sakniki tenan. Lho jenenge umroh ya dilak-diluk. Pamer. Lah iki umroh butuh diakoni Allah apa butuh diakoni manusa? Hati-hati lho Pak. Mula aku kira tahu yo selawase urip update status ora tahu. Lah nyapa ora iso. Kok ngenyek. Android iki lho. Kiai kok iso jadul lho. Wi guru TPQ-an. Pun para hadirin, kalau kita bicara haflah niki jane sing rawuh kuwatah lho. Cuman kata sing teng mriko. Yang kedua karena tempatnya luas. Jadi wakil lho iki nek 10.000 ukuran iki. Lah ya ki masyaallah kaya ngeten iki jan penak jenengan niki wis jan bener ngeten iki. Kula lek kelingan ngeten iki kelingan saiki wong desa bangun koperasi merah putih. Niki ya guru TPQ pisan iki. Ndang tak enteni iki selfie. Kalau kita bicara haflah, kita bicara anak. Kula sering kali matur anak itu menjadi tujuan utama sebuah pernikahan. Panjenengan nek buka kitab-kitab niku ulama dawuh lin nikahi fawaid wa a'zamuha talabul walad. Nikah itu faedahnya banyak. Tapi dari sekian banyak faedah pernikahan itu yang paling agung agar kita punya anak. Mula Kanjeng Nabi lek dawuh tanakahu lajeng tanasalu. Tanakahu ayo padha rabi. Kok lek wis rabi tanasalu gek ndang punya anak. Nyapa awake dhewe diperintah untuk punya anak. Satu, Kanjeng Nabi niku besok teng akhirat seneng lek umat Islam iki akeh. Fa inni mukatsirum bikumul umam yaumal qiyamah. Aku ki besok nang akhirat nang dina kiamat iki akeh-akehan umat. Mula Kanjeng Nabi lek umat Islam akeh iki ya seneng. Nomor loro nyapa awake dhewe kok kangkon duwe anak. Karena anak itu yang mampu mengangkat derajat orang tua. Anak itu mampu ngangkat derajate wong tuwek nang donya, anak iki mampu ngangkat derajate wong tuwek nang akhirat. Akeh wong kala mayan ning donya mulya mergo anak, akeh wong kala mayan besok nang akhirat niku slamet barokah anak. Lho teng mriki lagi awake dhewe dong, tibane anak itu luar biasa. Biyen ning kala mayan iki enek wong miskin. Anaknya cilik-cilik rolas. Wong biyen iki anaknya akeh mergo biyen iki ra enek PLN. Ya ora duwe TV, ora ning HP, dadi dolanane iki mek ngono kuwi. Kowe iki diomong. Dadi wong biyen iki nek saiki kan dolanan HP, ndelok TV, enek hiburane. Lah biyen weteng jam 7 wis pateni lampune. Nek wis lampune dipateni nyopa. Biyen iki ana wong ning Kalomayan utawa nang Selapura. Anake cilik-cilik rolas ngapunten uripe miskin.
Uripe Magersari ngene wong sugih, cara wong Jember ngarani Magersari. Magersari ki ngopeni tegalane wong sugih. Kok arep gawe omah, tuku sawah, tuku mobil, tuku motor, enek sing dipangan iku bejo, Pak. Basa anake cilik-cilik 12 niku gedhe, enek sing dadi lurah, enek sing dadi kami tuwa, enek sing dadi guru P3K, enek sing dadi petani sukses, pedagang sukses. Lha kok wong tuane diangkat derajate. Tukokne sawah, gekne omah. Bahkan teng Selopora kathah wong tuwek diumrohne anak, wong tuwek dikajekne anak. Nggih, Pak. Lho iki lho anak ki iso ngangkat derajate wong tuwek tenan ta. Alah, Ibu, sampean iki lho dadi wali murid TPQ lho. Anakmu dadi MC ngene, puh. Ibu elek marem. Iki MC-ne TPQ napa? Alumni. Ngene iki Ibu sama nenek. Ndi ibu enek? Biyoh. Iki ibumu mau ora wis moto awakmu gek diunggahne ning grup RT. Wis, diunggahne ning grup RT. Terus sampean takoni, "Sapa to Mbak kuwi?" "Anakku." Lha sampean duwe anak dadi MC pih marme. Becek critakne, rewang critakne. Wingi hadir apa ora ning Madin Darussalam kayak enak acara sing ngaji Pak Lukman Selopuro nyapa MC-ne anakku. Masa tuh kalau mayan ini acara apa MC-ne mesti orang yang sing iso dadi MC ning kalau mayan kejaba. Lho tenan lho ibumu mau warem lho. Iki mau paling ya digawe status. Lho ora maido Pak, pancen anak. Pancen anak. Mula ora sanggup mulak ning Kolomayan nenek wong iki lek jagongan iki liyane nyeritakne anake ra enek-enek. Wis rewang nyeritakne anake, becek nyeritakne anake, nyangkruk ning emperan pengajian nyeritakne enek anake. Enek to wong ngono kuwi. Wonge seragam to. Loh, duweni anak HP jadul kok. Oke, jadi pancen anak niku bahasane qurratu aini, penganteng-antenge ati. Lembah Yai niki lho, Lembah Yai niki lho. Ini alumni Lirboyo to. Jagongan kalih kula iki dereng dangu langsung duding niku lah anak kula. Kula sing alumni Lirboyo niku lho. Niku kalau nggih utak Mbah Yai nggih langsung marem niku alumni Lirboyo. Anak kok anak lho pemene sampean duwe anak acara iki iso qiraah pah tandinge dijiwiti yo aja omong ento rungokne sing qiraah iki sapa ora ning sing iso qiraah ning kene kejaba acara apa sing qiraah mesti yo tenan. Kadang ning sepele ning Kolomayan lho Agustusan nek lomba grakoti kerupuk iki lho. Anake sampean menang nang dia diceritani kurung ora wingi ning kantor desanya apa nek lomba grakoti kerupuk nyapa. Juarane kena anakku. Juara piro yo ajek juara 4. Lah pesertane ya mek 4 kuwi. Lha mula anak iki dadi apa meneh sampean duwe anak wih masyaallah Pak. Duwe anak solih, duwe anak salihah. Luar biasa, Pak. Luar biasa. Awake dhewe itu akan menghadapi fase kehidupan sing amat sangat berat. Penuh godaan, ujian dan cobaan, yaitu di saat nyawa ini mau lepas dari raga. Manusa ki arep mati, iblis setan itu mengerahkan pasukane piye ampre manusa sing arep mati iki sedo ninggal gak nggawa iman. Niki tenanan, Pak. Nah di saat inilah kula karo panjenengan perlu didampingi anak-anak sing solih, anak-anak sing solihah, Pak. Anak wong arep mati di anak telu, siji pinter nyanyi, siji pinter puisi, siji pinter ngaji. Kira-kira lek wong tuane arep mati sing diceluk sing pinter? Apa pinter nyanyi ndak oleh-oleh? Apa pinter puisi ndak oleh? Oleh.
Tapi lek pinter nyanyi, pinter puisi ndak iso ngaji, ketleyek wong tuane sing arep ninggal. Nduk, ditunggoni ibu, ditunggoni. Delok entek ibumu kaya ngene iki lho ambekane Senin Kemis iki lho, Nduk. Selasa karo Rebo wis ora ambekan lho, Nduk. Ayo Nduk ditunggoni, Nduk diwacane Yasin apa Ar-Ra'd mboten saged. Lho awakmu gak tau nang TPQ mboten, gak tau ning Madin Darussalam mboten. Sekolahmu SD SMP SMA terus kuliah gak ning pesantren mboten. Lha terus piala ting juwejer kaya ngono kuwi pialane apa? Juara nyanyi. Lah kok wong tuane arep mati gak dituntun, gak diwacane Yasin, lah kok malah dinyanyekne. Lah kok kupinge disanding pokoke joget, pokoke joget. Tun mbokmu, tun mbokmu. Ibuke langsung tenan Pak, tenan. Apa sing pinter puisi ndok ditungani ibuke. Diwacane Yasin apa Ar-Ra'd mboten saged, gak tau ngaji mboten. Lah kae piala sakmono kae nika juara puisi. Akhire wong tuane arep mati ra diwacane apa-apa malah diwacane puisi. Di saat nyawa di kerongkongan kasihan deh lu. Sing diceluk bangga sing pinter ngaji, nduk alumni pundi Darussalam. TPQ-ne teng mriko, Madine teng mriko. San anu ibtidaiyah teng mriko, iso ngaji kula khatam Quran berkali-kali. Ayo ibuke diwacani surat Yasin. Akhirnya anak yang pertama membisikkan di telinga kanan, Bunda zikir Bunda. Anak yang kedua, Bunda Allah astagfirullah. Anak yang ketiga ambil air wudhu, buka Quran cari surat Yasin. Wonten tafsir Yasin didhawuhi ndi nek wong arep sedo diwacani surat Yasin, maka satu huruf surat Yasin akan menurunkan 10 malaikat. Hurufnya surat Yasin itu 3000 satu huruf menurunkan 10 malaikat, maka akan turun 3680 malaikat, Pak. 30.680 malaikat yastaghfiruna lahu, yang akan memintakan ampun kepada orang yang akan meninggal. Karena anaknya alumni Darussalam dengan lantangnya, a'udzu billahi minasyaitonir rajim, bismillahirrahmanirrahim, Yasin wal Qur'anil hakim innaka laminal mursalin ala siratim mustaqim. Pling, nyawane ibuke ucul kaya rambut dijabut saka adonan roti. Barokah lepasnya nyawa diiringi dengan zikir, dengan bacaan surat Yasin. Akhirnya orang tuane sedo dalam keadaan husnal kha. Ngene iki lebu, duwe anak lek iso ngaji, duwe anak lek solih-solihah. Ngono lek nek wong kok muni TPQ ra penting, diniyah ra penting, ya Allah. Mula rasa kaget lek nek wong duwe anak ra iso ngaji beh. Wong tuane arep mati ki mek mlebu metu. Takoni tanggane, "Piye, Bro, mbokmu mbuh sawi men?" Ndak iso ngaji ya. Ngono ki arepe poso ya ning kuburan, tapi ndak iso ngaji. Akhire mek nggo sapu karo arit mek dibesiki bar disaponi, boro-boro macane kulhu falak binas blas, boro-boro nahlil blas, gara tau nang TPQ kok. Akhirnya mari disaponi mboke, dipamiti, "Mbok aku mulih." Akhirnya mboke ning alam kubur jewerit, "Piye to ki?" Oh, penting napa mboten anak iso ngaji? Wes wong tua era pinter ngaji gak masalah, sing penting putrane kudu pinter ngaji. Orang tua hebat itu orang tua yang mampu melahirkan anak-anak hebat. Sampeyan dilebokne kelas diulang ngaji ya wis angel yu. Wes sampean ngaji ki melu muslimat fatayat ya wis ngono ae. Lek dilebokne kelas mergo uteke wis kakean centelan. Ning kene enek BRI, kredit sepeda motor, jilbab ra lunas-lunas, seragam ya rong lunas. Belajar ini ate sholat subuh rakaat ini panggah muni roke ngatini.
Wes sing penting putrane kudu pinter ngaji. Niku jek ning donya. Solek wis ning alam barzah, ning alam kubur. Wong ning kehidupane ning alam barzah kok duwe anak solih solihah, seneng Pak. Seneng. Sampai anak dawuh niku tu'radu a'malul ahya'i 'alal mauta. Apa sing dilakoni anake nang donya iki disoting diketokne nang alam kubur Pak. Fa in ra'au hasanan farihu. Ketika anak-anak panjenengan ning donya nglakoni kebaikan farihu, orang tuanya di alam barzah ki saweneng Pak. Kayak ngene iki. Jadi jenengan iki lek teng donya salat, jenengan pengajian, jenengan jamaah, jenengan deres Quran, orang tua panjenengan ning alam barzah farihu, gembira Pak. Gembira. Mula saking mulyane wong duwe anak solih solihah, sampai Kanjeng Nabi dawuh amalul walad amalul walid. Kebaikane anak dadi kebaikane wong tuwek sing pun sedo Pak. Sampeyan iki Bu deres Quran sing oleh ganjaran mboten sampeyan tok. Wong tuwek jenengan ya oleh ganjaran deres Quran padha karo ganjaran jenengan tanpa mengurangi pahala jenengan. Jenengan iki lek sedekah sing oleh ganjaran mboten jenengan tok. Wong tuwek jenengan sing pun sedo oleh ganjaran niki sing dawuh Kanjeng Nabi, ngamali anak dadi ngamali wong tuwek sing pun sedo. Mula besok akeh wong kala mayan ning alam kubur kaget gak rumangsa di kebaikan, lha kok kebaikane bertumpuk-tumpuk. Mari ditakoni malaikat mungkar nakir, "Yu dalem omahmu ndi kala mayan?" "Ayo melu aku yu." "Teng pundi?" "Malaikat mlaku-mlaku." Enak-enak mlaku-mlaku roh tumpukan. Lajeng tiyang niku matur malaikat, "Napa tumpukan niku ganjaran?" "Ganjarane napa?" "Maca Quran." "Gadani sinten?" "Malaikat." "Tekmu." Lho. Lah kula lho mboten saged maca Quran." "Malaikat." "Iya aku ngerti, kowe mbiyen kon belajar ngaji mek pelayon ae. Mula sampe tuwek ra godak maca Quran." "Lho tapi ganjaran maca Quran kula kok sak mboten kathah. Anakmu sing kok tinggal nang Kolomayan pendak bar salat gak tau leren nek deres Quran. Nabimu dawuh deres Qurane anakmu dadi deres Quranmu, mula ganjarane maca Quran peen. Mlaku malih roh tumpukan niku napa malaikat ganjaran? Ganjarane napa? Sedekah. "Gadane sinten?" "Tekmu." Lho. Lah kula lek cedhil-cedhil tiyang Kolomayan. "Iya aku ngerti. Kowe lek ditonjok kok tampani lek kon becek ra tau nyang to." Sapa muni betul iku? Lho tapi kula kok diganjar sedekah sak mboten kathah. Anakmu kula sing kok tinggal nang Kolomayan ahli sedekah. Awakmu meninggal diselamati 7 dina 40 nyatus pendak pisan pendak pindho nyewu. Anakmu kira enek TPK dibangun, musala dibangun, masjid dibangun, gak pernah diam. Dia mesti melu urun. Anakmu lek budal Jumatan nglebokne dhuwit nang kotak amal sedekah anakmu dadi sedekahmu, mula ganjarane sedekah peen. Mlaku malih roh tumpukan niku napa malaikat ganjaran? Ganjarane napa? Kaji. Gadane sinten? Tekmu. Lho. Lah kula lho dereng kaji malaikat. "Iya aku roh. Kowe mbiyen arep daftar gak sida to dhuwitmu kok tukokne Avanza." Lho tapi kula kok diganjarane kaji bolak-balik. Anakmu kok tinggal mati, kok tinggali lemah cengkal 100. Lah kok kowe ninggal karo anakmu diamanahne kaji. Barokah kowe diamanahne kaji, mula ganjarane kaji peen. Lajeng enten cahaya begitu indah malaikat. "Napa niku kok enek cahaya seperti bulan purnama kok indah banget?" "Kuwi ganjaran yu." "Ganjarane napa?" "Malaikat." "Salat tahajud." "Gadane sinten?" "Malaikat." "Tekmu." Lho. Lah kula lho dadi wong Kolomayan mboten tahajudan malaikat. Malaikat jawab, "Aku roh." Kowe jane ben bengi mesti tangi to tapi mek nguyuh. Antek nguyuhmu nak nyami aku iyo. Lho tapi kula kok diganjarane salat tahajud, anakmu sing kok deleh pesantren pendak bengi gak tau leren lek tahajudane anakmu dadi tahajudanmu. Lajeng tiyang niku teng alam barzah matur malaikat, "Nuwun sewu kepareng matur, kok kabeh-kabeh ganjaran. Lah terus dosa kula teng pundi?" Malaikat jawab, "Dosamu entek jik." Lho kok saged malaikat? Anakmu sing alumni TPQ Madin Darussalam pendak bar salat gak tau leren, jaluk nang Allah, nangis nang Allah, matur nang Allah, donga nang Allah. "Allahumma ghfirli
wali walidayya warhamhuma kama rabbayani. Ya Allah panjenengan ngapura dosa kula. Ya Allah panjenengan ngapura dosa bapak ibu kula. Ya Allah kasihani bapak ibu kula, sayangi bapak ibu kula. Kados piyambake sayang dateng kula di saat kula tasih alit. Lah kok rengekane anakmu, tangisane anakmu, penjaluke anakmu sing terus karo Allah dikabulne. Mula dosamu entek jik barokah anakmu sing yat sing terus ndongakne kangge awakmu. Mula aku didhawuhi Allah kon ngejak mlaku-mlaku awakmu kon pinarak nang kae. Lho napa nika malaikat? Ya kae jenenge Raudhatun min Riyadil Jinan. Ya kae jenenge taman dari beberapa taman surga. Pinarak nang kono enten ana sampai besok dina Masya Allah. Tenan duwe anak iso ngaji ki seneng. Masya Allah. Sok lek wis kiamat. Seberapa penting anak-anak kula karo panjenengan? Wonten kitab tafsir Ibnu Katsir diceritakne, besok iki anak-anak mlebu swarga, Pak. Begitu masuk surga niku dingak-dinguk. Roh nikmate swarga kaya ngono kuwi sik durung kepencut. Kula sampe heran maca kitab iki. Lajeng malaikat negur, nyapa kok lingak-linguk? Mboten malaikat, nyuwun pirsa bapak ibu teng pundi? Anak panjenengan niku Bu sing saiki diwisuda niku sok lek mlebu swarga lingak-linguk dijawil karo malaikat kono lho ndang mlebunya apa lingak-linguk? Mboten bapak ibu teng pundi? Mulai Imam Ghazali cerita wonten kitab Ihya nyapa ning buritan pipis ya. Mulai Imam Ghazali cerita wonten Ihya besok enten lare digiring mlebu swarga. Lah kok teko lawange swarga kabeh mandeg to, Bu. Malaikat dawuh, "Hei, udkhulul jannah, ayo mlebu swarga." Mboten. "Hei, udkhulul jannah." Mboten. "Mlebu swarga." Mboten. Napa gak gelem mlebu swarga? Malaikat, "Saya tidak akan masuk surga kecuali dengan kedua orang tua kula." Malaikat langsung jawab, "Ora iso kowe ngejak bapak ibumu. Kowe dadi anak solih, bapakmu gak solih, ibumu gak solihah. Ora iso. Kowe dadi anak ahli ibadah, bapakmu ora patek gelem ibadah kok. Kowe dadi anak jujur, bapakmu ora jujur, ibumu ora jujur. Kowe lek ngarit isine suket tok, bapakmu lek ngarit suket campur semangka. Ora iso. Kowe iki lek rewang jujur, ibumu lek rewang mulih mesti ngentet iwak. Enak sing muni, ora iso. Kowe arep ora iso." Akhirnya lari-lari muni, "Nggih malaikat, bapak ibu kula mboten sami kalih kula." Terus jenengan napa mboten ngerti to? Kula niku TPQ Madin MI Sanawiyah Aliyah SD SMP SMA kuliah niku sing kangelan ngragati bapak ibu kula. Kula niku saged teng TPQ sing nukokne kitab, sing nukokne buku, sing nukokne rena-rena, sing nukokne seragam. Kula berangkat sekolah sing nyangoni kuliah sing niku bapak ibu kula. Bapak ibu kula niku lek nyambut gawe mboten kenal siang, mboten kenal malam, pras keringat banting tulang, golekne nafkah, golekne biaya kangge kula malaikat. Malaikat sampeyan tak critani bapak ibu kula niki lek nyambut gawe sikil digawe sirah, sirah digawe sikil. Malaikat terus muni, "Lek mlaku piye?" Lah yo lek sikil digawe sirah, sirah digawe sikil terus lek mlaku piye ngono lho. Lho nggih to Pak, awake dhewe iki jenengan iki lek gelem jujur urip sampean iki mek entek ge ngurusi anak lho. Nggih napa nggih? Arep turu mikir anak, tangi turu mikir anak sampai turu ngimpekne. Lho sampean yo lungguh ning kono iki sampai doyong-doyong iki krana apa to kuwi? Wong aku munggah mulungguhe ngene kok suwi-suwi nek sing ngene to iki misan. Ngantuk sampai ngempet iki mergo mikirne apa to anak njaluk ra kok wae montor gelang kalung klambi njaluk omah lho sampean gekne Pak. Lho lek urusan anak apa to? Nyawa iki lek njaluk anak kok lungne kok. Wong tangga kula ya anake wedok mati, nangis seminggu. Kula nglayat muni ngeten, "Pak Lukman, anak kula wedok ninggal. Cara nyawa kene dijolne tak ijolne Pak Lukman, ben kula sing mati ya Allah."
Sampeyan iki palek urusan anak. Nyawa iki lho. Kok wehne. Bu, sampeyan duwe anak lara gak mari-mari iki lho. Sampeyan ngijolne penyakit wani kok. Gusti lek penyakit kena dipindah mohon penyakit anak kula ten kula. Mpun anak kula sing lara, ben kula sing lara. Lho tenan, Pak. Apa to yo gak kowehne anak? Sampai sendok lho kok jenenge anakmu. Mangkok kok jenenge anakmu, piring kok jenenge anakmu. Cowek kok jenenge anakmu. Kuwi mergo sayang apa samar ilang to? Mulai enek anak kok wani karo wong tuwek. Lah kok pengen urip barokah, tangeh lamun. Mulai sing di wong tuwek deman. Mergo Kanjeng Nabi nyabda, ridhone Allah ki dideleh nang ridhone wong tuwek, murkane Allah dideleh nang murkane wong tuwa. Wis to anak ki pinter kaya apa gelare tumpuk-tumpuk, profesor, doktor, insinyur, MSc komplit sak wisine pisan. Tapi lek wong tua gak lila ora nek Allah melu lila. Mending gak digelar Bu, mek duwe gelaran karpet lho wong tua lila Allah melu lila. Sampeyan dadi wong ahli ibadah, salat mesti jamaah, deres Quran istiqomah, tahajudan istiqomah. Bathuk ngucap ireng susul 28, tapi lek wong tua gak lila Allah melu gak lila. Mending mijeti bapak ibuke suwene 5 menit, bapak ibuke lila Allah melu lila. Duit sampean tek nggih bangun masjid TPQ Madrasah Diniyah Santunan Anak Yatim. Sampean ahli sedekah, wong tuwek gak lila. Demi Allah Allah melu gak lila. Mending nukokne cenil bapak ibuke entek 2.500, bapak ibuke lila Allah melu lila. Sampean dadi pejabat, dadi lurah, camat, bupati, gubernur, wali kota, sampean nek perlu dadi ganteni Pak Prabowo dadi presiden. Tapi lek wong tuwa gak lila Allah melu gak lila, Pak. Ngapunten, mending dadi tukang golek rosokan, tapi wong tua lila Allah melu lila. Alqamah itu murid Rasulullah, meh sedo gak nggawa kalimah la ilaha illallah, ilate kaku mergo nyapo tau gelakne ibuke wae. Begitu ibunya memaafkan, Alqamah langsung sakit ngunekne kalimah la ilaha illallah. Niku murid Kanjeng Nabi meh kepleset. Mulai sing cik di wong tuwek diman. Hei, piye carane apik karo wong tuwek? Siji digondeli, aja pelit. Sampeyan nek hitung-hitung karo wong tuwek, Allah genten hitung-hitung. Sampeyan nek karo wong tuwek los, Allah genten los. Sesuk ibuke diparani yu. Diomongi, "Mak, mulai sesuk listrik sing bayari aku." Ngono lho. "Mak, nyapa? Sampeyan mulai sesuk sampeyan melu arisan nggih. Melu 5, Mak, sing bayari kula. Mengke lek mbethok arisan, pen." "Mak, nyapa Nduk? Sampeyan iki jane lek makem karo bapak iki saulan beras entek pirang kilo?" "Halah, paling 15 kilo cukup wis mulai saiki sak teruse sing nyukui beras aku." "Terus lauk pauke pira, Mak?" "Halah, paling 700 gedene 1 juta." "Apa jare aku?" Sok mben poso, mak diparani, "Mak, nyapa? Rasah mikir sahur, rasah mikir buka." "Apa jare anakmu iki?" "Mak, iki jajan bodoh. Kursi 3 setel, ora usah kok pikir, kabeh tak cukupi. Klambi sampean 2 setel, Pak, sampean 2 setel. Nyoh, iki ge persiapan bodoh 20 juta. Wer. Aku urung tahu kok. Rumah samu tahu. Gawake dhewe saiki karo wong tuwake pelit, mula rezekine ya angel. Lho omah iki lho sandinge wong tuweke, lho kok malah ra tau masak. Bendina ki sarapan ngene mboke. Lho kok mulih nggo sak piring, jangan sak mangkok dikene sing lanang. Wah, tak jamin kere kowe. Enek sing mangane jek melu mboke bareng enek kene. Wonge ya teko. Gawe kacamata apa ora? Aku pengenane muni wong iki kacamata apa ora sing kacamata iki copoti kabeh. Lha tenan, aja eman karo wong tuwek. Diling-elingne. Sampeyan iki lek ndek anak, aja dititipne mbahe. Sapa muni kadung iki mau?
Sampeyan iki urung kesel to ngrepoti wong tuwek, urung kesel to. Lho sampeyan lho dupeni kejikne kandungan sampai keluarga iki. Kok mboke wayahe melu tarekah, wayahe melu sregep jamaah, kok mek kon playon karo anakmu itu yo. Yo, iki sing wis kadung, rungokno. Iki engko bar pengajian anakmu jupuken. Iki mbahe muni terus. Lha tenan. Putu ki lek dititipne mbahe, mesakne mbahe, ngrepoti mbahe, mbahe iki menake ibadah. Kadang ranyang ning ndi to Kong wingi kok jamaah ra ketok. Lah putune ra kena ditinggal. Lah ngene iki. Napa Kong wingi yasinan? Putune lho sing sapa sing muni kadung. Jupuken. Lho nggih, mula wong tua itu hebat. Mula kula niki mbayangne, kaya-kaya lho Pak. Ora mungkin to lek anake mlebu swarga wong tuane ra dijak. Wong tua iki duwe asat anak niku dawuh Kanjeng Nabi. Wong iki lek wis mati ngamali ra pedhot, Pak. Manusa iki lek wis mati ngamali pedhot kejaba telu termasuk waladun shalihun yatulah. Lho tenanan, mergo urip sampean iki mek entek ge ngurusi anak. Mula sing jek wong tuwek tolong berbaktilah kepada kedua orang tua, tenang. Kula niki mbiyen 6 tahun, Pak. Turu kula iki ning pinggir dalan, Pak. SMP SMA iki tidur di pinggir dalan. Wong tua ki mek duwe kepinginan sitok Lukman mondok. Lho ngono ki saiki tak turuti mondok ki lho, ya Allah gak ketangi mami tahlil saiki payu, Pak. Kula diundang ning Kolomayani demi Allah, ada kerelaan kedua orang tua, ada keberkahan doane orang tua, Pak. Lha cura kalau gak manut wong tuwek kaya apa? Mula sing dadi wong tuwek tenan diman-iman yu, iki bar pengajian aja mulih sik tenan. Golek toko buka, tuku kacang atom karo roti sisir. Mboke diparani. Dok. Sapa kuwi? Aku mbok, sapa? Tun. Napa Tun? Ki lho nek kacang atom karo roti sisir. Kok dengaren to Tun? Tas diomongi Pak Lukman, mbok. Lho tenan, akhirnya malaikat matur, Gusti, apa enten lari-lari alumni TPQ Madin Darussalam badhe dipinarakne swarga mboten purun. Lah nyapa? Nyuwun kalih tiyang sepah kaliye. Lah apa alasane kok ngejak wong tuane? Mergo wong tuwake sing kangelan berjuang nih piyambake. Piyambake iso dadi sholih sholihah, itu jerih payah kedua orang tuane. Allah cara sekarang, bener. Bocah-bocah kuwi sing dikai seragam, lek ra nek wong tuweke angel kon dadi sholih-sholihah. Wis omongono kon mlebu swarga pisan karo bapak ibuke. Akhire malaikat mandap, bocah-bocah iki lungguh ngono kaya ngenteni. Pripun malaikat? Langsung malaikat, beres bro, beres. Akhire diceluki sitok-sitok, "Nduk le rene. Enten apa malaikat? Piro nomor HP ne bapakmu piro?" Lesukke nek HP Pak, rene HP lek goleki piye? Wong ning akhirat wong sak alam donya kumpul. Mulai Nabi Adam sampai Adam Malik, mulai Siti Hawa sampai Siti Kolomayan no. Wong salam dunia kumpul Pak, leran duwe HP piye lek goleki. Akhirnya niki malaikat nomor HP ini bapak, niki ibu. Akhirnya kalau malaikat di WA, Kang To, dinteni anakmu ning lawange swarga iki. Kang To langsung bales, "Oke." Terus bareng ngono sing wedok Yutun, dinteni anak lawange swarga iki. Yutun langsung bales, "Yes, tarik semua." Akhirnya mari di WhatsApp malaikat, bapak ibu langsung bales, "Oke malaikat, nuwun sewu malaikat nggih, tulung di Sherlock." Akhir modelmu ora percaya udah tak ceritani. Akhirnya di Sherlock, terus bareng ngono melu petunjuk Sherlock kanan ngiri. Akhirnya ketemu anaknya di depan pintu surga. Akhirnya tangan tengene anak nyekel tangan tengene bapake, tangan kiwane anak nyekel tangan tengene bundane. Akhirnya juru bi abailal jannah. Akhirnya kedua orang tua ditarik menuju surgane Allah. Niku lek anak-anak kula karo panjenengan sholihah. Anak salih-salihah mampu menghantarkan orang tua husnul khatimah, mampu menghantarkan orang tua berada di taman surga, mampu menarik orang tua menuju surgane Allah. Niki lho hikmah kula karo panjenengan duwe anak. Anak-anak sampean niku lho ya Allah, biyen diterene ora yo ora iso ngaji to. Saiki pinter ngaji, masyaallah khatam Quran.
mau nerang ngerti Fatihah, hafal Yasin, hafal juz amma, saiki pinter carane salat wudu. Niku sing kangelan mulang wong tuane apa gurune? Sing kangelan mulang wong tuane apa gurune? Sing kangelan mulang gurune nggih. Terus lek anakmu pinter ngaji sing ditakokne wong-wong, iki anake sapa apa iki gurune sapa? Delok sampean ra kangelan mulang kaya ngono kuwi ya. Terus aku tak takon yo kuwi sing anake diwisudae. Ngono kuwi awakmu tau pisan nukokne kongguan guru-guru mriki. Blas. La ilaha illallah. Wafer. La ilaha illallah. Roma kelapa. La ilaha illallah. Blas. Ya Allah. Blas. Ya jali aku tak takon terus bulanane ning kene pira lho? Pira? Gratis. Pinter genahi pira? 10. Innalillahi wa inna ilaihi rajiun. 10. Layakno gurune do kuru-kuru ki masyaallah. Lha kuwi lho sing kuwi lho. Ya Allah yo bobotmu pira lho Mbak? Ya kuwi gara-gara 10 kuwi mau. Lho iki do krungu apa ora nek gudang garam iki saiki wis 17.000 iki. Sampe nek sedina entek sak saulan meh 700.000 lho. Dikir rokoke saulan 700.000 dige anake saulan 10. Pak, sampean sok ning akhirat nunut anake apa rokoke? Bu, piye lek tundakne 50? Lho, sapa muni pindah kemu sapa kemu? Mah mulang anak ya abot lho Pak. Lho, iki sing ora tau dadi guru TP ki, gak ngrasakne. Iki lho sing tau. Anak kula ki ning TP ki tukarane, lek wis tukaran nangis, lek wis nangis mulih. Lek wis mulih ya Allah lek kowe mendina kok mulih ngaji tukaran nangis. Kowe ngedu abahe karo guru-guru TP ki. Wis mulai sesuk rasane TP ki ngaji karo abahe. Lah napa bar salat subuh langsung ngaji. Akhirnya anak kula ulang, ya Allah kuat pirang tahun. Alhamdulillah kuat seminggu. Ya Allah tiba nih mulang anak ya abot Pak. Loh tenang. Guru TP kini dia gak tahu tenang Pak. Jenenge becek ngelongne amplop langsung mulai. Mbak maaf sik boten selaning kita Mbak mulang TP. Wih. Ning pasar iki lho, tuku janganan susuke diwehne iki lho. Mbak susuke kersane mengke tak mriki malih. Selane kita Mbak mulang. Kaya ngono kok mek 10. Iki batine guru-guru sing seragam terus. Ya aku mriki angel. Wis tenan. Numpak sepeda motor ora tau pres nang 2 3 7,5 Lu kaya ngono lho belani anake dhewe awake dhewe ora titik. Bu, wali murid sing nika seragam wonten ta? Piye lek ndakne swidak? Lho, sing tak jak pitung sampean lek kene iki mesti penakan kene iki. Wong lanang iki gengsine tinggi kok. Lha iki mbok tak jak Pak, pripun nek 100? Oke, Pak. Tapi lek ora pitung karo kono, omah wis dijroh ngono. Kowe iki lho ya kok amen oke gitu kowe iki. Kowe krungu kok lek Lombok larang iki. Yo tenan lho. Dek nuwun sewu Pak. Anak kula niku sekitar 10 tahun yang lalu menderis Quran. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Ya betul. Alif lam mim. Dzalikal kitabu la raiba fih hudal lil muttaqin. Air mata niku mara menetes, Bu. Bojo kula tak celuk, Dik. Napa? Delok anakmu iki. Saiki iso maca Quran, aku karo awakmu sak hurufe ndak mulang. Gek lek anakmu maca Quran sing oleh ganjaran dhisik dhewe aku karo sampean. Piro SPP-ne iki? Itu sekitar 10 tahun yang lalu, 15.000. Mulai saiki bayarin setahun bisa.
Ojo sampai sampean bayar telat, minimal 10 bulan bayarin di depan. Mulang anak ya abot 15 10 tahun lalu 15 piye lek ning kene dundak ning 70. Anak sing anak kula iki teng pondok, Pak. Teng Pondok Malang. Suatu hari dikai sodoran brosur SPP diniyah. Gurune muni iki SPP ne enek sing 50, enek sing 100, enek sing 150. Kang santri, lek bapakmu sugih milih sing 150, lek bapakmu biasa milih 100, lek bapakmu mampu nih 50 milih 50, lek bapakmu ndak mampu tenan nuliso engko tak suwakne Pak Yai karo pondok digratisi. Anak kula ki ra pamit bapake lha kok mbunderi sing 150 ta. Tenanan iki. Ketika anak kula di awal mondok dateng Malang. Mara dilungne kula tak endangi, "Bah niki SPP ne." Lho, lha iki nek sing 50 150 sampean kok gak matur sik karo bapak ibu kok moro-moro mbunderi sing 150 to le. Anu Bah. Mbah Yai dawuh, "Le, bapakmu wong tuamu ki lek gak iman karo ragatmu, Allah gak iman ngesoki rezeki wong tuamu." Niku kula gondeli, Bah. Kula kepengin abah karo ibu rezekine kathah, pengen sugih. Mula kula milih sing 150, kula pengen Allah nggih ngesoki jenengan niku rezeki sing kathah. Kok pamer, Pak? Sejak anak kula milih sing akeh, aku kaya-kaya tiap tahun ganti mobil. Loh, pancen sapa sing gak iman karo agamane Allah, Allah ya gak iman. Lah awakmu panggabit kreditan lek 10.000. Iya lek dundakne 80. Tenan. Ada kota kecil, Pak, di Jawa Tengah. Namanya Rembang. Kota Rembang itu terkenal seantero dunia. Mergo ning kota Rembang itu ada seorang ulama besar namanya Mbah Yai Bisri Mustafa. Sing kagungan tafsir namanya tafsir Ibris yang sekarang diwaca teng putih-putih niku. Niku sing aran Mbah Yai Bisri Mustafa. Beliau ulama sing alim alamah. Mbah Yai Bisri Mustafa ki putrane sapa to? Putrane Pak Mustafa. Lah Pak Mustafa ki sapa? Tukang dokar. Lho kok iso duwe anak hebat kayak ngono? Tukang dokar yang punya cita-cita mulia. Putrane sing jenenge Muhammad Bisri diterni teng pesantren. Yai niki anak kula namine Muhammad Bisri. Kula titipaken teng panjenengan. Jenengan kula wentah, kula kepengin anak kula alim kados panjenengan. Kula kepengin anak kula pinter kados panjenengan, saleh kados panjenengan. Kula pasrahin jenengan. Oh nggih Pak Mustafa pangestune jenengan teng dalem jenengan dongakne putrane. Nggih Yai insyaallah. Anu Yai tak derenge kula wangsul. Kula janji selama anak kula mondok teng mriki hasil dokar kula bagi kalih. Sing sepalih kula sukane bojo kula damel makem sak keluarga, damel ngragati anak-anak kula teng pondok. Sing sepalih kula sukane jenengan. Minangka matur nuwun kula dhateng panjenengan, ya Allah. Akhirnya Pak Mustafa niki pendak dina Jumat ngendangi putrane plus ngeterni setoran hasil dokar ngene gurune anake. Dai kula seminggu angsal 600 rupiah, sing 300 kula sukane bojo kula, niki sing 300 kangge panjenengan. Mek gara-gara nek wong biasa ora eman karo biayane anak, ora eman karo nguwai gurune, akhirnya dadi anak sing sholih alim alamah jenenge Muhammad Bisri Mustafa niku barokah mergo wong tuwek gak iman karo gurune anake. Kene nek sing panen pari didumne karo guru-guru kene. Ih menyuk men. Bu. Piye sepakat ya 90. Bu, kalau tak matur nggih, jenengan gak usah tersinggung nggih. Tenan, mboten usah tersinggung Pak nggih. Niki kok omah budal ngaji nggih. Teng Jakarta itu enek rumah penitipan hewan. Jadi wong Jakarta niku lek bodo sing mulih ning Blitar,
sing mulih nang Malang, Trenggalek, Tulungagung, Kediri. Niku sing di kewan ora digo mulih, Pak. Tapi enek wong teng Jakarta ki pinter menggunakan jasa penitipan hewan. Dadi sing duwe pitik, duwe kucing, duwe manuk, duwe kura, duwe ula, duwe kirik. Niku kirike gak dijak mulih, tapi dititip ning rumah penitipan hewan, ning rumah penitipan kirik. Lah pira titip hewan, titip kirik teng Jakarta sedina sewengi iki 70.000, saulan kuwi 2.100.000 kuwi titip kirik. Kuwi titip ning kene titip anak cak ulan cepet tibane jek larangan. Yo. Piye lek jundakne 100? Ngene lho yo. Kula niki nyapa to aja 10.000. Kula niki mesakne jenengan. Wau tak aturin jenengan iso mlebu swarga iki mergo kangelan niku lho. Lah lek 10.000 ki hak gak kangelan sampean. Kula kuwatir anak sampean mlebu swarga kuwi lho sing seragam. Terus sampean terus le arep ning ndi teng swarga, ibu melu melu mek 10.000 kok melu. Piye? Sepakat ya dados. Lah kok padha sariawan. Lho saiki lho titip pedah ning pasar Wonodadi lho pasar gambar lho 2.000. Dek pedahe kok iso ngaji ya ora kok. Ora lho pedahe bar dititip ning iso ngaji apa ora? Lho lek sedina 2.000 sak wulan iki lho swidak kuwi titip pedah. Nah, titip anak kok nek 10. Dek saiki nguyuh ning terminal ya 3.000 kok. Nguyuh kuwi. Aku winginane mbayar 5.000 susuk 2.000 ra duwe kon nguyuh neh kok. Piye dipanggahne nyep ulo. Iki ya nek sing batin ya kaya ngono kok diundang. Wong winginane 10 ya ora nek sing komplain kok. Lho tenan Pak, awake dhewe iki lek ngragati anak sak sire, guru-guru ki ya kuwatir kula lek mulang ya sak sire. Sing awake guru cocok. Wis ngeten mawon wali murid, kula mek njaluk aja 10. Wis sing penak nek anake dititip ning kene manuta karo TPQ Madin. Bu, kok engko teng mriki diundakne gedene 20 sampai 20 jenengan tampi nggih. Kok do sariawan neh. Jenengan tampi nggih. Sing muni nggih ki anake ning kene ora? Engko muni nggih anake ra ning kene kowe cang. Kemu muni nggih anak ora ning kene. Bu, sepakat nggih mundak 20? Mbak, mundak 20. Sok tahun ngarep lek pengen mundak neh aku undangen ya. Kok dene wong niki wau ya ora dipeseni karo guru-guru mriki kula ngaji ya ora ning titipan. Kok dene guru-guru TPQ mangke Guru Madin punya keputusan lain ya ditampa. Anu wali murid winginane menindaklanjuti napa sing disampaikne Pak Lukman kok kanca-kanca mboten sekeca. Niki akhirnya diputusne sing bulanane 10 niki didukne kantun gangsal 1000. Alhamdulillah. Lek muni alhamdulillah lek buanter. Sing terakhir lek pengen duwe anak apik kabeh sing rawuh termasuk sing ngomong pengen duwe anak apik. Lek pengen duwe anak apik siji kudu dijenengne sing apik. Rasulullah niku lahir sing jenenge mbae. Krono abaipun sedo karo mbae dijenenge Muhammad. Wong Quraisy sami tanglet kong putune kok dijenenge Muhammad. Mbae Kanjeng Nabi dawuh ayyuhmada fis samai wal ard. Aku kepengin putuku selalu dipuji di langit, selalu dipuji di bumi. Muhammad itu artinya orang yang selalu dipuji dan barokah nama Rasulullah jadi sosok manusia yang istimewa dipuji itu salah satu nih mergo faktor nama. Mula agama dawuh jenengan iki lek pengen duwe anak apik kudu dijenengne sing apik.
Jeneng sing apik iki jeneng sing dengan nama itu sampean punya harapan kaya mbahe Kanjeng Nabi iki lho. Kaya sampean dodol bakso kok jenenge bakso baro. Kuwi harapane lek dodol bakso ben jenenge anak ngono kuwi. Sampean wani bakul bakso kok jenenge bakso jeleput. Ora wani. Toko jamu mugi jodoh sae. Toko jamu mugi nemen ora payu. Mula ning Blitar ana apotek gedhe jenenge Apotek Sumber. Wis jajal buka ning Kulomayan. Apotek Sumber Penyakit. Mula ning Malang ana rumah sakit gede namanya Rumah Sakit Ben Mari teng Kendal Payak, Pak. Niku yo ndek harapan muga-muga sing berobat rene iki lho mari. Apa sampean nggih rumah sakit sama jenenge Rumah Sakit Ben Mati. Mula lek jenenge anak sing apik. Jeneng sing apik iki jeneng sing dengan nama itu sampean punya harapan baik. Bahasa Arab sae karena bahasa Rasulullah. Bahasa Al-Qur'an bahasa ahli surga. Sapa yu anakmu jenenge Muhammad, sapa yu Mahmud, Hamid, Humaid, sapa yu anakmu Sholih, Aslah, Maslah, monggo, Jamil, Jamilah, Ajmal, monggo. Sing penting maknane apik. Arab oleh elek yo elek. Anakmu sapa yu jenenge Toni, kumplite Syaitoni. Maknane setan. Dadi bendak dhek teko kancane meluwayu setan teko, setan teko. Sapa yu anakmu jenenge Matyadi. Bahasa apa yu Arab artine mbo. Didelok ning kamus mat ki artine dawa, nyadi ki maknane tangan. Dadi artine ngentitan. Anakmu wedok ke kok jenenge Ziro ke sapa ta yu kae binti Hunai Ziro. Celukane Ziro. Bahasa apa yu he? Aku wong santri Arab. Artine mbuh. Didelok ning kamus binti ki artine anak wedok, Hunai Ziro ki maknane celeng cilik. Anak wedoke celeng aja. Wis nek gak iso Arab Jawa ae, sing penting maknane apik. Anakmu pira yu 4 lanang apa wedok lanang kabeh. Sapa yu jenenge nomor 1 Slamet, nomor 2 Untung, nomor 3 Trima ragile bejo. Slamet Untung Trima bahasa Arab Salim, bahasa Arab Fauzan monggo. Lho lek Arab campur Jawa Pak Lukman monggo sing penting maknane apik. Anakmu ki sapa yu jenenge Manuto Muhammad. Telukane sapa yu Totok. Apik to Manuto Muhammad. Sing elek iki lho Manuto Mak Lampir. Elek. Aja jenenge anak berdasarkan sejarah aja. Jenenge anake berdasarkan sejarah mergo ibuke nalikane metengi karo jajan suweneng dilak diuk nyegati etek padahal karo jajan iki maune mboten patek seneng jajan pasar iki basa metengi karo jajan suweneng akhirnya anake lahir lanang lho kok dijenengne Jansen artine karo jajan kan ruwet ta ngene aja malah enten teng daerah ngen kula ki bapake supir tukang kirim mendok nang Jakarta ditinggal kirim mendok bapake supir truk lah kok sing wedok babaran ya babaran alhamdulillah bapake cek kraken ya anake lanang alhamdulillah iki karo Bu Bidan kondang jenenge lho ya wis to jenengno Dik aku ki lho ning luar kota moh sampean bapake kok ndang kon jenengne selak digawene akte bapak ingin moh sampeane wong anak sampean lho ya dijenenge sapa Dik manut ta wis jenengno Randy ae lho artine apa ya leren ning endi-endi mergo bapake aja krana nalikane babaran kene ngarep TV karo ndelok TV lahir lho kok anake wedok akhire dijenenge Novi artine nonton. Mula Kanjeng Nabi ki dulu ana sahabat jenenge gak apik diganti. Mula lek pengen duwe apik siji kudu dijenengi sing apik. Jeneng sing apik itu jeneng sing dengan nama itu sampean punya harapan baik. Bapak kula jenenge kula Luqman niku harapane kaya Luqman fil Quran. Sing nomor 2 lek pengen duwe apik wis bener. Diwulang ilmu sing apik wis anak jenengan sampean Saleh TPQ, Saleh Madin, Saleh MI teng mriki wis bener karena di sini ada lembaga pendidikan agama. Kanjeng Nabi dawuh may yuridillahu bi khairan yufaqihu fiddin
wong ki lek arep didadekne apik, wong kuwi dikai pemahaman ilmu agama. Zaman wis kaya ngene Pak Bu, berdasarkan data 10 pelajar putri di kota besar, 6 sudah hilang keprawanane. Loh tenan Pak. Jadi sampai nek tidak ning kutha gedhe kok enek cah wedok mulai sekolah 10 niku sing 6 wis gak perawan. Kula niki sering kali ngaji teng luar kota pendak malam Ahad nih. Ketepaan niki mboten. Begitu masuk kota Blitar, Pak. Masya Allah. Jenenge bocah breng-brengan pedah montoran. Ngapunten mabuk-mabukan gelut ning dalan. Kuwi anake sapa? Cek usia SMP SMA. Mengapa seperti itu? Ya karena gak ngaji, Pak. Mula tak jaluk lek saged tempat mencari ilmu agama yang istimewa itu satu Pak ning pesantren. Wes toh pesantren itu juga tidak sempurna, ada kekurangan, tapi diakui atau tidak lembaga pendidikan yang mampu mencetak anak solih-solihah itu diakui adalah pesantren. Anak gila ning pondok siji salate terjaga. Wes anak murah ning pondok salate pelayon. Lho nggih. Tapi lah anak ning pondok sama ning sawah tenang, ning kantor tenang. Sama ning luar negeri tenang. Lho saestu Pak. Ning pasar tenang. Anak ini pondok. Nomor loro anak gila ning pondok apa kluyurane terkendali. Bocah-bocah ki kluyuran pendak malam Ahad, pendak malam. Ngapa orang pondok? Oh, anak kok dicekeli sepeda motor cekel iki. Tek tung wis. Tek tung. Ini ki ya aja kok anu Pak, enek sing muni iki setan gepeng aku ya ora tek cocok. HP ki jane dike apik kenek lho Pak. Malah HP ki jane nek dingen apik lho. Saiki tenan Pak. Ning kala mayane wong mati wis enek wong layon-layon sing layon-layon. Itu koyo ngene kok diarani setan gepeng. Wis sampean ora ketemu dulur 30 tahun iso nyambung neh liwat. Saestu Pak. HP ki apik, sampean lho takon agama lewat HP lho kenek. Bagaimana hukum akekah anak laki dengan kambing satu? Metu Pak jawabannya. Sama nulis ayat Quran, kutiba alaikumus siyam, diterus nih Pak karo HP. Saat ini saat babun nuzul sak kesimpulannya. Sama nulis hadis sepotongnya, talabul ilmi, diterus nih karo HP Pak. HP itu masya Allah, pinter ya masya Allah. Lah kula ngaji kon dindi ki rumah samu wonge moro, ora liwat HP. Kula nembe ngaji king Batam, nembe ngaji king Lampung. Nembe ngaji king Hongkong, wonge gak moro iki lho. Assalamualaikum, waalaikumsalam, sinten saking Darussalam TPQ Kolomayan. Oh nggih enten apa Mas, badhe ngundang ngaji yai saged. Kula sowan apa mboten gak usah, sowan malah gekne teh. Paling awakmu rene ya nggo gula, aku ya ngono lho. Wis cukup HP ae, wis ki tak bunderi. Lho nggih Pak, tak bunderi, tak foto. Mas, iki sebagai bukti lek sampeyan wis ngundang aku. Iki aja sampai ilang. Tolong ya Mas, pas hari hani aku di Sherlock. Enjing wau kula di Sherlock iki mun kesupen mangke dalu teng Kolomayan, teko kene Pak. HP iki. Sampeyan saiki arep gawe jajan ora usah tuku buku resep iki lho. Bagaimana cara ngolah ketela pohon, celek muncul nomor 1 jemblem. Gethuk iki lho. Ning HP iki dijak apik kenek, ning sayange dijak elek ya. Lha saiki kok ketik ya metu Pak. Kuwi kok ketik ya kok ketik ho ihe metu ho ihe. Lho bocah iki lek rong ning pondok ku akidahe rong rasa. Lek akidahe rong rasa menyekel HP ya sembrono, tapi lek wis kok dalem pondok insyaallah akidahe ditata karo kiai. Kuwi lek wis mulih kok pondok njaluk HP, tulung sampean tukokne. Insyaallah anak sampeyan wis milah iso milih. Mula tenan, ayo mondok. Nomor 3, anak lek ning pondok untunge apa? Iki lho, penting Pak. Oleh barokah dongane kiai. Awake dhewe iki nemen-nemen gak ndongakne anak, enek kiai sing ndongakne Pak. Mula sampeyan rasa gumulek ning Kolomayan enek bocah nang pesantren, ora patek tenanan, mbok mulih dadi tokoh agama. Itu mergo enek keberkahane doa kiai Pak. Mulai kadang sampai mikir ular, aku biyen ning pondok yo ora tenanan, kok saiki koyo ngene. Oh, enek barokah dongane kiai. Kula nembe ngaji king Kebumen king Jogja, kok Jogja mampir kanca kula ning Magelang. Ning Jampes biyen, kula kan alumni Jampes. Ora tenanan, Pak. Mek setahun kula rono ki ya Allah, bangun omah ki entek 1 miliar dereng selesai. Omah iki cedhek masjid ngene iki. Niku ceritane sing bangun masjid termasuk dhek sing nokoi.
Tak takoni kowe kok koyo ngene iki biyen ning pondok ratek tenanan, kok gamu kluyuran, gak ngerti aku Kang Lukman kok iso koyo ngene. Tak critani. Apa Kang Lukman oleh barokah dongane kiai. Awak mulai ora didongani kiai-kiai jampes. Wah, gak dadi koyo ngene. Ora sanggumun lek Mbah Yai terus putrane dadi tokoh agama. Enek dongane Mbah Yai Makhrus, enek dongane Mbah Yai Marzuki Lirboyo. Enek dongane Mbah Yai Ubed, Mbah Yai Bet pondok mantenan. Mula ayo mon nomor 3, lek pengen dianak apik iki sing abot, dicontoni sing apik. Anak-anak kita hari ini tidak baik karena kehilangan uswah hasanah. Kula karo panjenengan wis gak kena dicontoh. Bapak ibu wis bedino ning ngarep TV, ning ngarep jamaah jarang, duhaan jarang, deres Quran jarang, tahajudan jarang. Jadi anak itu kehilangan contoh. Ngene lho Pak Bu, awake dhewe iki pancen nek pengen duwe anak apik, pancen ya bapak ibuke kudu apik sik. Sampeyan aja pisan-pisan ngongkon anak adus Bu, lek jenengan dereng siram. Ora dadi, le siram ibu yo urung siram. Oh tak tuwapuk genten ngono. Gak dadi. Dadi awake dhewe iki lek ngongkon anak adus, awake dhewe kudu wis adus, Pak. Lho nggih. Aja sampe ning kene enek wong tua gak salat. Mergo lek bapak ibu ndak salat, kok cenderung anake yo ora salat. Kula teliti anak-anak yang tidak salat ini mergo lingkungan keluarga niki yo ndak salat. Guru TPK mendorong anake kon salat. Dadi balik ning omah bapak ibu ndak salat. Terutama ibuke aja sampe ndak salat. Anak itu 75% niku kegawa ibuke. Nabi Nuh ki hebat, Pak. Nabi, tapi ngopeni anak ora dadi solih, Pak. Jenenge Kanan, mergo ibuke duduk wong hebat, Pak. Fir'aun niku bajingan tengik. Saking suwene lek bajing sampai Fir'aun yang mengaku menjadi Tuhan. Ngopeni bocah jadi nabi jenenge Nabi Musa. Mergo nyapa? Istrinya Fir'aun itu wanita solihah, jenenge Sayyidah Asia. Kula aja sampai anak ibu ndak salat. Kula ibuke ndak salat, anake ya ora. Sakniki ruwet e, Pak. Mergo anak iki gampang kelet ibuke, ora bapake, ibuke. Wis sak mono kae iki apa enek bapak mangku anake? Ndak enek, ibuke kabeh. Engko lek anakmu lek sampean salat bu ngene, engko anakmu tak melu ngadeg. Mergo ibuke kulino salat, mbok kon ngalih ya moh. Ngalih. Lek kita nyepak moh. Ibu sholat, aku ya sholat. Sampai Allahu Akbar, anakmu wow, sampai maca Fatihah, anakmu maca Fatihah sampai salam melu. Aja enek ibu ndak nutup aurat, khawatir anaknya ya ndak nutup. Lha sakniki niki ruwet, anake ning TPI Darussalam udah diterne kudungan. Malah ibuke ngetene ra kudungan to. Enek apa ya? Wonge teko. Wonge kayake lungguh serambi masjid. Oh anak ning TPK brukut ibuke malah ya Allah gawe celana SMS silite metu sithik. Rambutnya dirembonding, rambutnya disemir. Innalillahi wa inna ilaihi rajiun. Numpak sekupi anake diseleh ngarep. Ibuke nggih kaos ketat, celana ketat, nek lungguh rada ndegek. Akhirnya kaosnya munggah, celanane mudhun. Kathoke ketok enek tulisane RP 2000. Ya Allah. Mulai hari ini dan seterusnya tolong TPK Darussalam dikai tulisan tepi pinggir dalan, kawasan bagi ibu-ibu yang menutup aurat. Ojo sampai ngeterne anake sekolah gak nutup aurat, ojo. Anak niku karaktere nurun ibuke. Lho nggih, sampeyan iki lek arep melu kegiatan apa melu wae. Tapi sadurunge melu mikira, aku lek melu ngono kuwi disawang anak pantes apa ora? Lek ora pantes tulung aja melu. Kadang awake dhewe melu kegiatan tuh egois, Pak, gak mikirne anak. Tenan, lek ning Kolomayan enek karnaval karo joget, aja melu, mesakne anake. Lha kok malah ibuke melu ho a ho. Lha kok malah ibuke joget. Mulane ning Selopuro enek ibuke melu karnaval ho a ho anake ngentutne mburi karo muni ibu pekok, ibu. Ning kene enek apa ya ho-ahoe. Nek enek aja tenan. Sampeyan iki arep melu senam melu wae, senam ki olahraga. Olahraga itu perintah agama. Tapi lek melu senam golek tempat tertutup,
aja ning pinggir dalan disawang anak ra pantes. Senam ning pinggir dalan, ibuke nggih celana ketat, kaose ketat. Akhirnya anake roh, "Bu, odokmu kok ketok meringis to, Bu?" Bu, wong rumah tangga ki tukaran wajar napa mboten? Tapi lek tukaran aja ning ngarepe anak. Jadi anak ki bangga-bangga. Kula iki tak peseni, Dik, lek tukaran aja ning ngarepe anak. Jadi anak kula ki ruwe mek bapak karo ibu iki gak tau tukaran padahal mendino. Lek kadang awake dhewe ora, sing lanang ngelokne sing wedok ning ngarepe anak. Kowe iki bojo pekok, Dik. Ya sing wedok muntap tok, kowe iki ya pekok lho ya. Akhirnya anak ini sandingi muni ngene, wong loro padha pekoke. Kula nyapa to tahun 80, Pak. Anak-anak itu yang ditakuti orang tuanya. Karena orang tua dulu ki kena dicontoh. Niki survei, Pak. Jadi wong tuwek mbiyen iki lek ngomongi anak ngene, ayo tak omongni bapakmu. Wedi. Nilanggar. Ora nilanggar, tak omongni bapakmu budal. Mergo bapak iya nilanggar. Salat. Lho, ora ndang salat, tak omongni bapakmu. Budal mergo bapak iki ya salat, ibuke ya salat. Ayo siram. Ora ndang siram, tak omongni bapakmu. Kalimat tak omongni bapakmu itu begitu kuat digdaya. Lho gelut terusno. Nek gelut tak omongni bapakmu. Ora wani mergo bapake ora tau gelut tok. Kena dicontoh. Tolong jambu, mudun. Ora mudun tak omongni bapakmu, langsung mudun cah biyen Pak, wedi. Mergo bapake kena dicontoh gak tau nyolong jambu. Lho bapak zaman saiki ruwet nyolong jambu, mudun. Ora mudun tak omongni bapakmu. Lho kok malah jawab, "Sama ngomong nih." Lah niku bapak ning dhuwur nggo kresek niku. Wis lek jenengan kabeh kaya kula bojoku tak omongi, "Dik, anakmu lek kok keloni ra dadi salih-salihah." Lah enten apa? Lah kowe karo aku ora kena dicontoh. Terus pripun? Wis ayo diterima nang pondok. Balik neh. Wis ayo ning pondok. Golek ning pondok ben niru kiai, ben niru ulama. Ulama karo kiai iki pewarise Nabi. Kiai karo ulama itu kanggenan ngilmu. Engko anake dhewe ben mahabbah karo ulama, ben mahabbah karo kiai, golek mahabbah karo kiai karo ulama, engko akan mahabbah dengan ilmu. Lek wis mahabbah ilmu akan lahir anak-anak yang salih. Lho lek ngono kesimpulan lek pengen dadi anak apik, siji dijenengi sing apik, loro di pondok. Ayo anak-anakku sing seragam, ngacung, sing pengen mondok sinten? Oh alah, nyitok kok. Nah. Ayo sing pengen mondok ngacung. Oh alah. Nah ini apa ibu emnya tak mondok? Mondok pengen beneran sing pengen mondok. Wis, lek putrane jenengan dikon mondok ndak gelem Pak Bu, aja dipaksa. Terus piye, Le? Kowe oleh sekolah nang kono-kono oleh, tapi sampean lek bengi kudu panggah ning Darussalam. Sampean ning kene Pak, sampean wis to sekolah oleh ning gak mondok ndak apa-apa ibu karo bapak oleh, tapi sampean kudu tetep ngaji, kudu dekat dengan ulama setempat. Soale wong anak nyolot gedhe lek ilmune TK ya masyaallah. Bu, ayo mon. Dadi bakne sing mondok nak iyem. Wis muga-muga putra-putri panjenengan purun mondok, amin ya rabbal. Pun niki ingkang saged kula aturne, mugi-mugi barokah pengaosan. Sing rawuh diparingi panjang umur barokah, paringi sehat jasmani rohani, ditebihake saking pandemi. Mugi-mugi sing rawuh kagungan rezeki jembar halal, rezeki kathah ugi barokah, kagungan putra-putri sholih-sholihah. Muga-muga sing rawuh ndang iso tindak Mekah Madinah. Muga-muga sing rawuh lamun sedo pinaringan husnul khotimah. Bi barakatil Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Saderenge kula tutup, sepakat Bu nggih. Hoi, mundak selawe emang lho. Pun ngapunten ingkang kathah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.